ngono rek. Bengi kajate sedekah bumi ditanggapno ludruk mustika budaya. Penggemari tualan muda, muga-muga mustika budaya lah tetap jaya. Pancene nyoto sakabehane nanti dulurku sing tuwek mang. Gelang kalung sing tak tampa angelingake jamane semono nalika biyen-biyene tresno aku nganti selawase apa kowe ra kelingan janji pengen urip bebarengan Pandino ya mung tak rasa apa pancen sliramu ra krasa apa sliramu ra getun yen rekoso urip ana gunung bunga susah dilakoni yen rejeki Gusti sing maringi gelang kalung dadi saksi muga sliramu kapakal nyidrani wiwit donya nganti akhir wong bagus sing tak pikir-pikir angelingake jamane semono nalika biyen-biyene tresno aku nganti selawase apa kowe ra kelingan janji pengen urip bebarengan Pandino ya mung tak rasa apa
susah dilakoni yen rejeki Gusti sing maringi gelang kalung dadi saksi muga sliramu gak bakal nyitrani wiwit donya nganti akhir wong bagus sing tak pikir-pikir jaman saniki dolor jamane terbuka amul ayo belajar awasa ayo padha duweni sifat lapang dada sing sesuai mbarajarana siji lan sijine tak jaluk aja saling curiga rukun damai sing dadi cita ajeta sabar tawakal iku senjata kang utama kanggo nanggulangi malapetaka sebab pengaruh dolor wis di mana-mana amul ayo alasing awas apa ada luwe-luwe sing diarani narkoba iku pengaruhe masyarakat sing berbah ekstasi sabu-sabu lan ganja sakniki wis nyangploso adesa mulane ayo padha dibasemi aja nganti merajalela sebab iku iso ngerusak masa depan bangsa ayo ae
ayo apa iki lak wis jamane akeh manungsa ilang nalare padha mamerno nek ambisine padha rebutan bonore dhewe luwe-luwe nek ana butuhe ngalor ngidul pamer donyane omonge muluk-muluk sampe modot lambene jare wong salam donya sing pinter dhewe yo ngono iku nek akibate kadung ketumpangan donya lali sana pamiline sapa sing disenengi dianggep dulure tapi sing gak disenengi dianggep munsune sugih durung sepiro wis ketok sumbunge padha karo ndodono kebodohane ngrasani wong liyan wis dadi penggaweane tapi gak gelem grabak terusno dhewe terus dulur mriki ngeten walaus wong edung kari titik gak kok terusno ngapunten sukan kula sing penting niki monggo bribur mawon dalu niki jenengan sedaya kajati sedekah bumi utawi slametan nggih muga-muga mawon sabaten slametan iki sedaya perangkat desa rakyate slamet sedaya tetanduran nggih ngoten saged sae saged melimpah ruah hasile saged damel menuhi kebutuhane lah kula nggih ngoten dulur tumut seneng nek jenengan sedaya termasuk sukses tenandure insyaallah tahun ngarep nekano Pusdikar Budaya malih insyaallah kula centen mriki malih ngoten lho alah dulur siji camat menahan direk gak ketok belas sih ayo mas melaku-melaku mas bengi-bengi kaya tambah enak sing penting lakon ngeten iki macul lah geger dengkeken ayo alon-alon mas yuk
dirungokno iki gak cabul tapi bukti ana nek kurang tepak aku kandhanono nek salah aku njaluk sepuro iki ana cerita kuno ceritane nenek moyang kita sejarah Lamongan lan bojo negara sing judule serial Angling Karmo pancen yo saketi iso mencala putra lan mencala putri rajane Malawa Pati bojone ayu jenenge Setyawati wanita utama cocok dadi bojone nek Angling Karmo melo labo-labet belani negara sampe mati obong ninggalno sang raja wis bejane nasibe Angling Karmo ditinggal bojone mati terus budal lelono sampai dadi manuk sing iso tata jalma sebab iku ngono kenek sabdane dewa manukku dhewe jenenge manuk cipret dase cilik bulune saipet nek petuk wong wedok ayu dase krukat-krukat nek petuk rondo tuwek endase la mengkeret manukku iki pancene ya kutuk saben dina ngoceh gak gelem bubuk nek bubuk ana kasur sing empuk bareng dikutang bojoku manukku mantu-mantu namung semanten sairan kula menawi lepat nyuwun sepuro tanggapan arang-arang tapi yo swara legrek. Ya apa gak tau gentenan kul nek ngarep terus carku giliran rek. Ku coba melempar manggis ku lempar mangga ku dapat aku coba untuk melamar gadisku lamar jandaku dapat jamane dan wong tuwa rapi prawane nek bengi nangis wae amarga wedi karo manuke Docarawa kawa buntute sing akeh wulune nek digoyang ser aduh enake tak jeng gentak jem gentak klatu-klatu gentak klotak-klotak gentak kletik-kletik leren rek
Ya apa kan niku? Kok iso terus saiki lho. Ojo pringisan. Gak pringisan. Pumpung adoh putuku. Lah, masih dilo kate lapo kon yoan. Isin goblok. Mu potonganmu nate ndek isin barang. Kon terus e. Apa? Saiki dinane lak Minggu, Ya iya. meneh Senin. Ya iyalah sing ngarani Selasa sapa ya? Meneh wayahe bayar mekar goblok. Niku. Mulane aku betah-betah-betahno isin. Iki alhamdulillah swaraku pulih. Heeh. Winginane gak duwe swara blas. Ya. Kate bayar syariat tolat. Tolat-tolat kon aku sing bejat ki jene kon gak muni blas suarane. Tapi kan bayaran. Iya, kon bayaran, aku sing rada ngelu. Ya salahmu dhewe kon ambek panjer gagap ae. Gak kliru ah. Gak kliru ah. Ya saiki awak dhewe bayaran 2000 ijen. Lah iya lah terus aku kae piro? 350. Lah iya. Kon Tapi ya gak mentolo wong ancene ukurane sakmono. Aja tiron-tiron aku. Awak dhewe ki ya mbok ketua mbok duduk. Ketuane yo Pak Sugeng. Ya gitu tetep akeh sugeng. Ya iyalah. Awak dhewe Kon iki aja mriki sae. aduh. Kon tak kandhani. Aku winginane ku Apa sing? diceluk BRI. Lho, kon jelek BRI masalah apa? Nduk. Ya apa sih kon Masalah niku? diutang. Lah apa diutang goblok kon niku? Lah kon jelek BRI masalah apa kate? Dikongkon kiroat. Kiroat. BRI nganakno kiroat ngono ta, oh ngadakno kiroat. Aku diceluk bayar aku 50 juta kon tak. Lho, 50 juta wis. Ya akeh tak us aku dhewe bayar aku nek 50 juta kerek. Ya akeh. Tapi ya ono syarate. Syaratnya apa? Fotokopi KTP ambek sertifikat. Iku ya jenenge gak bayaran goblok. Mending ngono wong aku kira atiku ya awakmu ya aja kok anu awalan sampai akhiran iki aku iki apal ketepal. Termasuk awakmu iku apa kutmil Quran ngene iku? Iya sih. Baca tajwid barang. Iku awalan sampai akhiran iku apal ketepal. Tapi kan maca Quran iku awalan sampai akhiran iku apal ketepal. Alah iki lho gak 3 menit. Lho. Nek ngapalno iku. Tok mujan ngene nggih. Lho iya ta. Ngene. Nek kiroat. Anjene lho pondok pesantren. Iya. Awak dhewe wong pondokan lho. Pondokan. Kon terus artine pondokan iku. Yo. Alah yo gak ero kon. Lho ya makane aku takon bedane apa pondok karo pondokan. Lho seje nek pondoke nang gone masjid gede terus ono TPG-ne iku pondok. Nah nek pondokan iki tengah sawah yo goblok nunggu semangka. Aduh wandeng kok nunggu semangka. Mulane aku tak kira awalan sampai akhiran. Berarti kon maca Qur'ane wis katam yo, ngeplek yo. Ya mbok katam mbok gak. Katam mbok gak yo. Ya apal us. Apal. Wong awalan sampai akhiran nek kok. Nah, aku yo kepengin ro. Kon maca Qur'an awal sampai akhir nek apal. Aku kepengin buktekno. Rungokno. Dulurke nyaksekno. Rungokno. Tarungone. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulli batu sara. Aduh, ndasmu kono ah. Ket biyen nek kuli batu ya sara. Kamu ngono lha apa wong-wong. Rungokno. Oh, kon tak jago ndasmu pisan ngono. Tangli kotang pedhot. Kono tak jotos tambah suwe tambahan. Apa sih? Lapo kon maca Quran sampe tutuk tali kotang pedhot kabeh iku. Lah kok nek sing nyambung. Wong kan aku malah ngomong sih. Aku iki sampai awalan sampai akhiran iku apal. Lha iku mang apa? Shadaqallahul Atim. Sopo gak iso nek pertama udzubillah terus nomor terakhir sedekahul adim. Wis ngene lho. Gampangane ngene kok. Nek encene kon niku mengarep pondokan. Iya. Aku iki duwe cakepan. Cakepan apa? Lho, saiki terbang jidor. Masalahnya lho wis akeh. Campur sari wis akeh golek sing nyeli saiki terbang jidor. Ya apa ya sik. Makane aku iki butuh ewang ya. Kuwi awam bisa maca selawat ya. Engko bayarmu akeh. Lah saiki ayo dicacak. Kon sing nyanyi dhisik, aku sing jidor. Lah makane kita kei contoh ngono awakmu.
Sego sing didore sapira Gus? Cidor dur lho, ya dur bener. Iya. Tanganmu ketaweno sing pas, aku tak nyanyi ya. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi alil badri ya Allah. Apa? Enak rek. Kon kari ngomong enak. Cidor teko cepet aku gopo kabeh kan. Yo nyacak kon sing jidor. Kon lawis tak kei contoh. Saiki kon sing nyanyi aku sing jidor. Iya. Ojo guyang-guyu. Gak. Yo. Berarti enak wis yo jidormu cacakan sik dure lho cek enak. Ayo durung tak dhisik. Iya. Oh gua. Yo. Iya. Goblok kon iki. Rungono aku tak nyanyi sik. Nyanyi. Lah iya nang kon sing jidor aku sing nyanyi goblok. Lah wis dijidor kon gak nyanyi. Ya gek gorong wayahe. Jidor maneh. Ya kaya aku malah wis terbantu tak gendung dor ngono lho goblok. Ketua goblok. Rungono. Assalatu wassalamu alaika ya habiballah. Rungokno, suaraku iki lho enak goblok. Assalatu wassalamu alaika ya habiballah. Tek. Wong kon anjene goblok ngono kok. Apa sing ek? Rungono ne. Assalatu wassalamu alaika ya habiballah. Allahu akbar, Allahu akbar. Kok iki lapo ade ajan iki? Kon riting magrib goblok. Sajane yo riting cek dulu goblok kon niku. Kurang banter ah. Ya gak kurang banter wong kon goblok ngono kok. Rune sing jidor. Sing enak. Iki wis bengi gak magrib goblok. Tak nyanyi aku kaya kon mah lho. Salatullah ngene iki lho. Salatullah salamu. Oh, ngene gare gegerku lara. Sing cepet pisan ana, Us. Cepetno. Salatullah salamullah ala toha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Walillahil hamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Walillah
dukune lah opo kon? Ayo rene, ngek. Rene yo, kok iso nangis yo kuno jidor arang jari karangan dikerepno. Tambah lahir batin runo adae yo opo rek ngono. Wah. Ayo wis, opo? Jek salaman nek karo sapa kan iku? Lho, gak oleh ae. Lahir batin disangoni mari lahir batin. Ayo ngek nang rene ngek. Masya Allah, kok suka karu-karuan yo. Ayo cepet Pak. Lah nek aku jidor kon terus ngene. Stop. Wis, gak nuruti congek. Kon gak nuruti. Kon iki lapo katik nangis barang iku? Ya gak nangis ya apa? Wong jare gawe terbang didor kok iso ditabuhi takbiran iki. Engko niku kewoan, kalem jare kalem. Ana sing gak tega. Ya nyawer aku 9.000. Wis. Ya lotok sing 9.000 timbang gak blas. 9.000 kon disawer 100. Akeh kon tapi ya pundule wae. 100 kakekmu ah. Tak deloke lho, 100. Piro? 100. 110. Akeh 1.000 gak apa-apa ya. Ya, gak apa-apa yo. Ngono. Nggih lho ngek. Wis tibae kon niku gek goblok ngono dadi ketua ngono iku. Ya gak ngono. Makane awakmu tak latih sing cek iso stabil. Awakmu yang belakrek. Lah gak mlakrah ya apa wong tabuhi-tabuhiran. Kon tak kandhani us. Apa maneh kopo maneh? Aku ambek bojo kate dadi bojoku kon tak kandhani. Aku lak wis duwe anak 3 ah. Oh, anak 3. Jenenge Nanok Nani Nunu. Oh, ya gak apa-apa. Lah sing Nanok wis rabi aku gak mikir. Ya wis gedhe rumah tangga malah bojone. Nani sik kuliah. Aku sing gak tega mbak anakku sing nomor 3 tahun lho. Apa? Sing Nunu lho. Nunu. Arek ireng lambene ndawa wae. Arek rambutnya brentik ngecemek. Gak apa-apa arek cilik rambutnya brentik meneh dramut suran sisir rapi. Masih ngene iki tak tinggal tanggapan ini. Apa? Aku ketok-ketok Nunu. Oh niku wis aja deling-eling ta. Enggak deling-eling ya apa jenenge anak. Kok cirek bojoku. Masih tega mbek aku gak apa-apa. Kok tega mbek nunuke ngono lho. Ya gak apa-apa ta ngek wong arek wis ramuten ae aja mikir bojomu bapak. Ya gak dipikir kon. Tapi aku nek ndelok ndawa lho eman ngono. Adik nunuke ndawa wae ngono. Adik mbawa nek wis gedhe gak ndawe gak ngek. gak ndawa ancene dicithet ta. Kon jenenge arek ndawa ya tetep ndawa us. Adik ndawa ngiler pisan. Aku kok cirek nunuke aku yo. Arek cilik ngek yo ngiler wis wajar. Nek gedhe lah gak ngiler ngek. Iya tapi aku gak tega us. Jenenge tak tinggal bengi ngono. Apa? Nek kate turu tak lus-lus nunuke iku. Iya. Kok cirek nunuke ireng-ireng aku yo. Lah kok salahmu dhewe? Iya iku. Anak nunu ireng lapo? Wis tak kandhani. Nu. Kon kok kaya ngene rek nunuke aku ngono. Ndawa weh ireng pisan. Tapi rambutnya brentik ngecemek. Dadi aku sing gak tega iku ya ambek nunuke tok iku lho. Ya iku tok. Adik nunuke kaya ngono iku. Aku kadang ya kudu nangis kudu ya apa. Gak cirek. Usah dipikir ngono iku. Gak dipiring ya apa wong. Santai ta. Santai ya apa-apane wong nunuke kaya ngono ae. Adik mbok woplem pisan nunuke. Ya aku seneng wopleme. Meneh sesuai iku masih mbok iso. Ya wong anjene wong saiki ku akeh polesan. Lah makane ya muga-muga nunuke nek wis gedhe tak pelamire cek ketok putih. Loh. Yes gak apa-apa, urusane mburi. Ben tak kandhani us. Apa sih? Kaya ngene iki mang. Kancane awak dhewe kan ya teko Jakarta saiki. Sopo teko Jakarta? Lho nekakno bintang tamu teko Jakarta iku iya sih. Iku untu ta emperan. Sopo ngomong emperan? Gak ngono. Kon ngomong jare teko Jakarta yo iki ta ngek? Lho. Ayo aja. Karo ta?
Aku teko Jakarta ya. Teko Jakarta pamer runtuh. Ngawur ngene iki. Aku saiki dadi wong Parises, Bro. Parises. Parises untumu. Aran-aran gacet to. Sukses Apa? Parises. Iku sing nduk montore akeh omahku gedhe iku. Sukses. Lah iya, saya di wong Parises saiki. Ya sakarepe lambemu. Parises untune mulane jomplang-jomplang. Kok lak ro anakku iku. Anakmu. Anakku sing Irawan iku. Oh iya apa sih? Saiki nang Kalimantan. Oh nang Kalimantan. Kon ro. Semi saulan iki. Telepon aku. Pak, aku hari tuku Fortuner. Lul. Fortuner geno. Tuku Avanza. Warnu gang 3 wulan. Telepon maneh ngek. Pak, omahku tak tingkat. Tak tingkat 3. Tingkat 3 untune roto. Lho temen ngek. Warung 7 wulan ngek. Warung 7 wulan. Mari 3 wulan 7 wulan jarak 4 wulan iki apa? Gak ngono, 7 wulan iku gak telepon blas ngono lho. Lah Lah aku jenenge wong tuwa kan ibaratnya wong kuatir lah. Iya sih. Tak parani rono ngek. Dadakne anakku Apa? di penjara. Apa kan ada penjara? Gak kek tibake anake kaya sukses mumbel terus ki yo korupsi paling. Paling kaya siji us sing anakku sing wedok. Oh, anakmu sing wedok. Sing wedok ayu kuning Sing lho. TKW iku. Iya. Loh, 7 wulan mulih Boleh apa? meteng. Wong anake meteng iso bangga. Loh, yo bangga lah wong anakku meteng gowo sing lanang. Kan nek ana dhewe kan ati ndek putu ngono. Tapi masalah setia kalah bojoku ngek. Lho, temen. Mulo setia. Lho, Kok kan kaya ngene bojomu lah ngawur. Bojoku iku ya paling setia mbek aku. Mosok ki. Kon ro, aku budal tanggapan tak teluk. Mah, Kok nek kadek nyeluk mama barang. dudu. Kaya dugro. Jenenge bojoku Satimah. Mah tapi kan nyeluk mama. Dudu. Jenenge Satimah. Ati tak teluk. Mah, Ngocokno mbek untu. aku budal. Iya. Nyanyi ngek. Nyanyi apa? Bojoku lah kok dakas penyanyi ya. Adane, "Dik, aku budal yo." Langsung nyanyi ngek. Langsung ngene. Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Lagu jenenge lanang tanggung jawab kayak. Tak takoni, dolen opo, Dik? Langsung ngomong Us. Langsung jawab dari ngene. Bojomu jawab. Iya. Dari aku tak minta oleh-oleh emas permata dan juga uang. Tapi yang ku harap hanyalah untukmu sayang. Tak keliru apa nih kau untungmu sayang itu. Jelas apa keliru? Yang ku harap adalah sayang darimu Hah? kok. Wong tuh kaya ngene bojomu kok sayang. Temen, bojoku nek gak tak cipu lo kangen, Bos. Kangen. Tak cipu tok. Kok cipok nyene untune nang bathuke tok tok tok. Nyanyi ku sing enak. Aku tak nyanyi sing enak. Nyanyi apa? Lagu waktuku kecil. Waktuku kecil. Rungono ngek. Waktuku kecil aku gak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil ku kira pentil, gak taunya pensil. Waktuku gabut aku gak tahu yang lembut-lembut. Ku cabut-cabut ku kira rumput, gak taunya Ayo, terus no. Ono tak jebotos kon kok. Wong menyajak porno-porno kon. Purno ya apa sih? Lah kon mang Iku mang mari isuk. jare kon ngomong tak kira rumput tidak taunya. Jumpolan. Jempolan. Jumpolan. Kene kon ngomong jem ini sia-sia ta. Awes selawatan ngono selawatan sing ngene kok. Selatan sia apa sih? Bocah cilik-cilik jejer mare-mare sandangane resik tumindake becik. Awes sing nonton ya. Apa? Gak
cilik tok ana sing tuwek-tuwek ya. Oh iya. Ya ono sing Iya, rono. sing cilik ya ana, sing tuwek ya ana, Iya. sing rawan ya ana. Iya, iya. Sing aku tak nyanyi sing tuwek ae. Oh, penyanyi sing tuwek. Sing tuwek ae. Sing nyanyi yo. Bocah tuwek-tuwek jejer elek-elek sandangane suwek kelakuane kaya telek. Maniku dikaploki wong tuwek. Aku dhewe gak ngono. Iku gak ngerti aku dhewe ngek. Aku belek cilik saiki gedhe. Otakku tak ya. Wis suwek. Kon biyen yo ketok ganteng saiki untumu morat-marit. Iya, gawe gak ngono. Nyanyi sing enak. Aku tak nyanyi sing enak. Lagu apa? Awal-awan. Apa? Awal-awan. Awal ban. Oh, tambal ban kok awal ban. Iya. Buat Ono kok. Hari sih. Untune ngene dadi boleh gak iso tambal. Wan iya. Kon niku aja kakek ngomong ta, babah. Masih untune beker ngene untune degane untumu ae lho. Lah iya, wis ro. Anggere Terus ngene. man. Akeh kanggone Iya. bote ngene. Aku iki tukang tambal ban. Wadune sak dalan-dalan dolek duit sing halal. Wadon cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, wayah apik duit kantongan, wayah apes wetengku rasa kroncongan. Emak cedar, emak cedar, emak cedar. Ban bledos. Goro. Kedua. Emak cedar, emak cedar, emak cedar. Sedilane suntune ge ana. Nek untune Jewoto. Untune Jewoto, Jewoto. Cek ono. Cek. Ya kawo to taman ngerongop-ngerongop ngene untune. Ngawur kon. Ayo sandro ngopi iki metu. Sing enak ayo sekarang iku ya. Apa? Nantretes. Wah, ala modelmu nang tretes wong tretes kawas luas. Lah iya. Lho ya. Model. Kandhani kok. Lho Kan kok tretes. Oleh 75. 75. Mondeng api tulimo ngene api tulimo. Kok itu 5 serek? Ayo, Rene. Loh, Sapa semboyang 75? Lho, boket untune tak nyang 75. yang untuk itu limo. Ojo keliru. Kowe ya aja 75. Lah Kowe pira? murahi nemen. Lah pira? 20.000 kok. 20 kok ono melange. Ngawur. Gak. Ngomong mbok ya diatur dhisik. Diatur ngomongku. Ora tau petok wong wedok ngono ta? Aku ora wedok kon. Sapa? Kon. Gak. Lho gak. Lambe nek lambe rusuh. Lambe. Sing lambe murus wae. Iki rusuh iki. Iki ya. Tambah nemen rusuhe morat-marit. Mangkakno ta mangkakno. Mangkakno. Kate budal iku mbok ya disaponi Kata dhisik. dewe sapa nono. Sapa nono ngek? Untune disaponi. Ya wani diaspal cek nang. Kendeng untuk diaspal. Ditor sing enak. Lambe clomet clomet clomet. Lambe tromet-tromet. Rumangsamu apa aku? Ruasamu apa? Karo Wong tretes. Tetes. gak Rokok tretes karo. karo tretes iku Meripat ndi? nek meripat pilek mbok ya aja gawe ngwak. Meripat pilek. Winginane ya ensim. Apa? Gak gosim sing kendang lho gosim. MC ngopo? Sapa? Kon nyuwanjil sing ngek. Bola sapa awakmu? Bola Cak Sim. Iya, gak. Sik sore aku digarap. Lho, Kon garap apa? Enalan. Sore-sore garap. medu kaya kaspe. Kaya tau ro. Apa sih kira munggah mudhun munggah mudhun? Lho, ancen enak.
nek medhon iku iso jero nek munggah mare. Kurang ajari. Wong lanang telu ya kan sing ganteng. Masih gak ganteng. Wasno aku manis, Pek. Lho ya jadi pelecehan. Sing pelecehan sapa? Nampil aku kaya ngene kok iso kok arani arek teko tretes. Loh, aku lho gak ngarani awakmu teko tretes. Lambemu mang lo ngomong. Loh. Lambemu. Aku iki lho main lho tretes, termasuk tretes prigen kene iki. Rumangsamu kopengku nang bisu ngono ta? Kopeng bisu. Kelawe. Wong kopeng bisu. Berarti cangkeme dengkare. Dume aku wong wedok. Lah sing ngarani kon lanang sapa? Wong aku yo ora nek kon sewekan. Sing nek kene kon wedok temen. Apa ngek? Deloki sih. Benceng aku ndeloki iku. Balaan sih. Awakmu kate ndelok apa? Ndelok keperawan aku. Lah, prawan opo? Winane tak delok. Tak delok ya wis ndoweh gak karukan. Apa ning dawa iki? Bokonge. Kok cek lamis e lambemu. Wis suwe nek aku lamis. Sapa ngarani aku gak lamis? Apa iki? Balaan sih. Tak mau nyanyi leglani. Gak ngono. Ngek. Kalau nangkok ngira ngene ae sing. Nek kon sing demok kok gak apa-apa. Ayo iku. Bokonge kok watos. Mengko dhisik. Ora tau mangan bangku sekolahan. Gak. Cah telu iki ora tau mangan bangku sekolahan. Gak, engko Kok ledeng. ceglani nih. Iki pas pondasi dicokot untune mblesat. Cuwal. Rumangsamu obralan pokok. Rumah samu obralan. Lah timbangane kok obrolan ta peke dhewe. Ora tau nyekel. Ora tau. Ora tau. Apa? Kokmu kok iso buk. Gak ngono ana bantal. Wong mlaku kok bokonge gak melok gerak ya. Ayo yo. Bayi mlaku nang ngene. Iya. Ora dicor. Mlaku sak mlaku iso muni wek-wekmu. Apa, Dik? Sampeyan wong telu iki ya sing ganteng dhewe to, Cak. Yo, aku sing gak. Oh ya iku gak ora ya wedho ae. Iku ganteng tapi gak iso ngene. Benceng aku niku. Omah. Balas asik. Masih ngene-ngene percuma gak iso ngene. Gak kaya Kon niku gak kaya nggonku tambah mengker. Tuhan ini aku mbok obrol kok kene iki. Rumangsamu opo to aku iki? Kaya tau ero ya kok arek iki. Gak ngono ya. kon tau kon karo. Apa to, Cak? Nek wis gak gelem karo aku. Nek kon nanjane keroken aja kene rek. Bukan lho. Wong wedok kok kaya jaran kurang Oh, gak gelem. Yo kan. diamput kon kaya Kon gak ayo eling ta. dhewe. Kon gak eling ta. Ya ora. Wis lenga mripatmu. Iya, Dik. Aku lali saumpal lali. Kon tambah wayu Wong biyen iki keteken ya aku sing ngraupi. Oh. Lali aku, Dik. Sapa aku? Mulyadi. Aku sing lali. Iya. Ayo. Ancene kon macak ayune ngono. Gelungan tak pasang. Sandalan cincin. Lah iya, pempes kok copot. Gendeng aku niku. Esok pempes piye to, Cak? Sopo ngek ngek? Sopo? Gembul gembulo. Sopo? Aja adek gembul. Gak sopo, gak ngono kok. Kok Kok ngene iki. Oh, gak, Dik, temen aku sumpah lali aku. Iki dudu bajul, Dik. Nyambe. Nyambe. Ngene lho, Dik. Ya apa rek? Aku lupa. Tetanus to, Cak? Ora dicokot. Gak diklamu. Tetanus. Aku diklamu tidak, Dik. Ngene lho. Aku temen lu wali panggling kok. Ngomong aku tak demai Cak ambek Rinso iki Mas. Aku tak rendem. Ambek Rinso iki. Ya, mari ngono kek ana nek iso kek ana iku pisan. Solokin. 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 Tak sampean aku nek macak dasteran ae. Yo gak, nek dasteran kan enak sih, Dik. Kari wos ngono wis. Enggak dhewe nek Apa ngene. ning, Nek? Nek ngene iki rada ruwet aku iki. Ruwet. Wis rono kon, aku tak apa, Dik? Aku yang naga janjimu to, Cak. Iya ya, Dik. Awak dhewe gendaan ya wis 5 tahun.
Wong nggon kowe sampe ngelumut. Aku perawan ku mbok ngene diarani wis perawan kasep, Cak. Pompong gurung kasep Dik tak teplok ILT ku. Gak. Aku gak iso pipis. Engko aku sing buka. Piye? Iya ngene lho, Dik. Jare Iya. Wis tak aja kuwatir tak rabi. Sama ora duwe-duwe ge tuku jajan. Gadhe jajan. Ora usah, sing penting wong tuwa sampean moro nang omahku. Iya ya Dik wis tak gampang perkara iku. Tenan. Pokoke wis tak. Sama semoyo ae piye? Ngene lho Dik, oleh gak semoyo ya apa. Lah aku dhewe kan ya gurung mulih, aku iki suwe gak mulih nek bapakku karepe aku iki nanti dikongkon rabi anjen. Apa sih? Sampean dadi kanca iku ya kudu iso ngandan-ngandani. Loh, apa aku- sampean duwe gendaan kaya aku diklelerno kaya ngene ora Aku dene gak dirabi-rabi. Aku gak ro asine. Gak ngene lho. Malam ta, Cak? Karo. Wis, kira aja kok dilat kowe. Oh cerita nge. Iya ya calon bojone. Cek arut ta. Heh? Cek arut ta. Gak wis rondo pahit pisan. Iya to, Ya Cak. gak. Itu kan Iya. Pak Bapak jeneng kanca wacaran. Kamu Kok ya dikandan-kandani. Wis tak kandhani. Ana nang omahku. Iya ya Dik, wis tak lah tetep tak rabi kon. Kapan ngek kon iku? Wis Langsung gawene. ya telung dina ngkas yo aku. Iya, Kon sing temen ngek aja. iya. Nis. Sorbo. Kok nek Rebo. kamu kurep yo gak iso abu anjen. Apa? Mapan beneran Cak rebo Iya. kliwone. Iya. Enak rebo kliwon iku. Gawe Cak pitungane. Apa nek rebo kliwon? iya nek rebo 17 iku kliwon iku Pira? akeh sing akhirnya ketemu 85. Ya wis. Kaen terus Iya, hitung-hitung. iya. Sampeyan nek kamu ora aku parani. Iya telung dina aku wis moro. Yo kandan-kandanan ya. iya. Ini lho rek, kon tak kandhani. Apa sebabnya sih aku kok semoyo ae? Ngene lho ngek. Adine aku rung nge. Aku adine rung. Oke. Oh, gak. Kekuranganmu asih. Iya, mulane aku dhewe ku mbok nek dijaluki rabi aku mesti tak kandhani. Nah, Aku tolong kok ewang-ewangan aku yo. Iya. Nang Iya, omah. iya. Kon yo ngono us. Permasalahan kon Ngene lho. iki Tolong aku dolekno calak. Rek. Alah ngene lho ngek. Nek aku masalah ndolek calak iku gampang. Gampang, ah. Kancaku yo sing dadi dokter. Aku lak engko nek wis sunat terus rabi ku engko mari esuk sunat sore digawe oleh. Lu gak kena goblok. Urung lah. Kau. Ini semayan dhisik ngono rek. Lah aku wedi engko ben teko terus dekne njaluk. Lah aku ge ya apa rek mari sunat mari nguntus tak gawe engko nang. Ojo mau. Gurung kekis gak oleh. Infeksi wae. Sekon tak jaluk tolong ndolek calak. Ya. Ya Kene wis. iku ketemu nggo omahe. Ya orang omahe. Nah, Iya. aku tak ndolek calak ya. Iya. Ya wis. Kancaku tak marani. Iya. Iya. Aku iku wedi jari sunat iku lara. Gak, kondisi ono surat loro. Temen ah. Awak surat loro aku gak sunat ta. Ya wis jari wong-wong lara aku. Gak. Mulane aku minggat teko omah ya Sing ngene perkara. saiki ae nang omah ae. Iya. Ya disiapno ngono ae. Heeh, ngono. Ya wis ayo ayo. Gampang kok tak pang. Iya. Ya. Aku ya apa sih yo? Gak loro. Gak lara temen ah. Engko nang sunat iku lara. Aku ae ping 3 kok. Heh? Aku ae ping 3. Lho kok gak entek ta? Yo gak. Ngene lho. Heeh. Aku nek ndelok pacarku njene omayu rek. Lah sak aku isuk sunat terus sore gawe, gak apa-apa tak glewader. Ngawur, yo gak oleh. Gak oleh. Ini yo semayani sak ulan ta apa. Oh ngono ya. Ah, Aku poso dhewe dhisik. ngono aku ngomong Poso dhisik cek langgeng. ngono ya. Ah. Mulane aku tolong mbek awakmu kir Iya. temen engko bekne Ayo kok Us. ronggone gak yo. ya mbuh nyeluk sapa jare kancane sing Ayo. aku Awake kudu omahe.
Lah iya gak, ya yen wis tak kandhani. Ya tolong aku kewang-ewang ngono. Ya wis. Gawak dhewe iki. Gak apa lah ngek. Jadi kanca iku Susumbu. gak iso. Iki ya apa iki? Kok diseret-seret iki? Kadung jadwalku iki ado saiki. Puntala. Wis iki Sabar sapa dhisik. iki? Iki sapa? lho ya iki kancaku sing dadi dokter iku. Calake iki. Wis kongkon nyopot brengosi, Us. Aku wis deg-deg. Sawangane galak, tapi gak wong penggaweane nyalak wis biasa. Bener lah wis. Iki ta wonge. Iya ya iki. Wong calak iso kaya ngono medhidine. Aku kuwatir urung dikethok nanti kelamuti tok. Kondeng akone. Iki aku selak terbang iki. Ter- Lho ya apa kadang wis terkenal. Ono ndek omah ono bor iki wis. Apa bor? Oh, pengobatan tradisional. Oh, iku Tukang sunat, pembentukan segala cara. iku duduk bor, nan bor. Lah yo iku. Plakat. Walah yo. Iku berakat. Ah. Lah sing viral di YouTube di YouTubers bareng laku iku. Oh, jadi penuh sing kok. Jalan dokter gane iki kok lorone. Iku terkenal Le. viral di YouTube. Ojo kuwatir. Iki sing ati disunat sapa iki? Niki. Lho, Ngomong dhewe ngek. Wis cek ngomong dhewe. sik. Karepe wis. Kula Dadi durung sunat. dereng. Wong Ini. tasik luwincip. Umur piro awakmu? Tak papat. Sudah apa ket Nggih sunat? mboten umur 18 bulan. Ini le gak masalah wis. Nggih. Aku inginan niku mari kono wake pasenku. Ono le 15 iku. Nggih. Kula ni mualaf. Padha awakmu nak. Nggih. Jeneng arek 15 waduh. Kowe iku njaluk sing nomor 1 tak laser. Nomor 1 tak laser. Aku kuwatir laser katut sandok. Wis aja kuwatir wis gak krasa. Mboten krasa. Larang iku sing larang. Larang. Sing larang iku nomor 1 iku ya jenenge minyak iku minyak jebat kasturi. Iku. Minyak jebat kasturi ki sembarang kene segala bentuk nak. Engko nek wis Op. ate dikeki minyak katuri nang terus apuh. Loh. Kok njaluk bentuk apa ae iso. Iku sing arek 15 siji tak minyak jebat kasturi. Langsung sedina garing, 2 dina digawe kene wis. Pun kena. Sing nomor 2 nak. Nggih. Iku minyake mek murah mek 10 juta nak. Minyak 10 juta sampean kek. Misik iku tak semprotan dijewet gak krasa iki kan. Misi disemprot dijewet gak krasa. Digontengi gak krasa nak. Mboten krasa, krasane yang ngene digawe-gawe. Paling warase mek seminggu nak. Seminggu. 10 dina kena digawe nak. Esuk sore ke sembarang. Mboten napa-napa. Segala bentuk apa njaluk sing cilik dawa. Ono sing njaluk sing bendol gecing. Eman sing bangki. Apa njaluk sing gedhe pucuke? Nggih. Aduh segala model nak iki nak. Wis profesional nak. Nggih. Lah sing nomor 3 to ringan nek. Nggih. Mek 1.000. Oh, 1.000. Iya. Minyake jelantah nak. Napa? Minyake jelantah. Ate jelantah karene goreng klothok enak kae dilengane keroken aku. Tapi lunyu nak enak gak masalah sing penting. Kok lunyune gatele ya. Masih iki wis sunat ya niki. Wis sunat. Tapi jenengi wong wedok. Iki wis sunat sing brongos iki. Wis sunat. Tapi sunat. Untune gorong dipotong. Oh, gini yo mangur barang nak. Nggih. Wong wedok selirane cemacem nak. Nah. Ono sing njaluk sing gedhe. Njaluk sing cilik, njaluk sing bangking, merit. Aku njaluk sing ya apa? Sampeyan gak akan rondok cilik tapi sing dawa. Njaluk sing dawa. Nggih. Gampang nak. Kowe iki mang alat bare tak tegakno iki. Waduh, go alat. Ojo kuwatir nalate. Lah iki Eh, bendrat iki lho tak taleni terus. Nenek nggonku ditaleni bendrat. Loh. Diolor lah ya iso wurung dawa. Molor daging tok. Wis nganut ae. Nganut apa? Ojo kuwatir ambe jeneng iki.
Pak Giarto dukun cala sing terkenal. Lah winginane toko sebelah iku. Nggih. Konang Kalimantan, Malaysia iki jadwal kuwi iki saking kumpul dhewe nang awakmu. Nggih. Meneh nang Jepang aku. Wah, kok adoh. Iya. Iya. Jepang iki. Iya ngene bongkok kon. Iya. Lho ya apa? Tagadane sing wingi waduh Loh. Rodoh. Loh kok dukun. Mulane lah talen ana bendrat. Sapa jenengmu? Kula conge. Conge. Nggih. Ngene le, ngek conge. Nggih. Lek sing wingi ku nyene Jumat berkah. Nggih. Tak gratis wis. Tak cuma-cuma rata-rata 250. Nggih. Arek 10 tak bareng sing loro waras sing 8 mati. Dong. Gak masalah, tapi gak mesti mati lah wis sunat. Nah, aku lak boleh goro nyacak. Cok kuatir. Nggih. Tapi wis siap kon wis. Pun. Wis tatak. Pun Umur piro mangko? 20 tahun. Waduh. ah. Nek awakmu gak siap tak wangku ayo. Kira apa kon? Wong calak. Aku kok dijel. Kok iso nggawa glangsing iki lho. Iki kan nomor-nomoran. Lek golongne sing umur sing 10 tahun, 11 tahun. Iki pakai laster iki. Lah sing iki alat tradisional iki nak. Oh, mbon alat tradisional. Iki sapa sing goceki? Ngene iki. Tak kena adol iki. Aku deg-deger. Gak apa-apa gak nek. Gak apa-apa tapi alate jero glangsing. Gak apa-apa. Lungguh. sembarang ya. Lungguh. Kayaknya gak loro. Kir. Manukku kok lak cemet. Gak apa-apa gak. Kok enak. Enak. Cowet iki. Gak wedi opone wong manukku kate dipendhong. Enak. Kok pentung. Manukmu pedatane ge sate. Iki lek biasane wong wedo-wedone pawon. Nah. Telenan iki ge landesan. Gak jalan denan. Lek gak kaya iki landesane waduh gak kuat wis tuwe alot. Nane alot dicupen ae cek gamo. Aduh. Kamu lungguh. Wong sunat aku kate dilandeni iki ayo gepeng iki kok. Lungguh. Wis aku gak sunat. Gak ngomong Enak. Enak apane wong nyunat gawa celorit nggonku dipatil ayo entek. Iki kadung korban waktul menewas wayaku terbang lho iki. Wayaku terbang lho iki. Nganu to apa wong dikate dicelorit. Ayo lungguh. Ayo lungguh. Ketapane citoke. Ayo. Tambah dipane jitommu nek gak gelem. Eleh. Iki sing rego piro iki? Wis tak gratis ya wis. Tak 400.000 wis ya. Ngomong gratis 100.000. Oh, calake omplang-plung ngono an. Waduh. Ngomong gratis tatus. Iki enak iki. Enak apane nggonku dianyek-anyek. Gak loro paling asli iki nek. Winginane iku yo. Iku yo digembel Wong wedhus. jebul sing kepongkor nggih iki. Iki lho tok buki e. Waduh tak sunati 2 dina 3 dina bongko iki. Lah iya yo ngene. Sampe ngunat apa guys? Iku lanjutan. Aduh. Ngono jare 400 sampe lamen. Manukku kate dicupat. Lho, nek biasa iku lek manuke rada rewel tak congkel aku. Dijogo. Jaluk. Ya. Lek wis dadi njaluk diiringan tengen apa kiwa. Enak apane nek dijogo lak sandoke katut. Kepengin sunat apa ora? Kepengin rabi apa ora?
Mari dilandeni iki dicoket. Iki krasa iki. Iki krasa. Iku nek digraji gak pedhot-pedhot iso njrebes kabeh. Lah, lek sing iki model Jepara iki. Model Jepara Apa Bali apa Jepara apa diukir model yo. Aduh nek lembe iki nak masih hasilnya dok kalem tapi rasanya jari aduh wedok so aduh kok grenjel iki. Yo kena graji. Apa lek gak grenjel wong njrebes kabeh. Lah kari gelem apa ora? Iki murah lo biasa 10 juta iku. 400 sih. Ya awak dhewe kepengin nang rapi nang. Terus nyetoke mbek graji ki lah. Enak sok wengo. Lho, Iya wis. lho ngatas mek nomor 3 Lah. Iya nek nang pedhot. Nek gak pedhot lak njrebes kan. Tak delok kulit-kulitan sing cocok sing endi iki. Aduh. Wah, yo sing iki. Iki cocok lek Gak ngono si alate cik akeh. iki wis tak asmai. Tak asma. Ade ta semua. Gandol dhewe lho. Iki asmaan iki. Asli iki. Ini adek gawe iki iso pedhot sak pokoke ras. Wis lek iki aduh pengawakmu muni. Wis digelis. Aku cek gak ngejer pangkun. Yo, Bang. Ya awakku ya. Pangkun. Jadi pangku bokir, pangku kir. Awakku. Dicekel, cek gak motai. Cekel bokir. Cekelen kir ponamu. Iki sapa jeneng iki? Usman. Usman. Iya. Siapno dok cek gak patek panas. Iya. Iya doke banyak 8. Wah, lu akeh. Lho sing siji kok glokono sing 7 godhokno kene aku. Us, aku jadi gedhe bokir aku tak merem wedi. Remo. Kaya ngono gamane. Pedhot tak gawe iki. Waduh. Iki rodok nyisih rupane iki. Tak congkel. Kate dicoket. Aku wedi. Yo apa lara gai? Boten, Lara gai. boten. Waduh cok gedene temen iki. Yo. Eh, Ndase koyo brongkoli. Sampai pituran kolen. Gak loro. Tak pekes gak loro. boten. Aduh. Tibake sunat iku gak loro ya. Kaloro Eh. yo kandhane. Lah kok koyo wis kena kulite iki. Bukan kulite. Nggih pun ngelobot. Gak kliru sama Sik ta. nyekele. Sik ta. Oh. Loh. Pelane bercing-bercing lah kena sing buri. Masih cekel sing buri. Waduh ketok, ayo wong cilik. Lah ngono. Payung-payung barang e. Barangnya apa? Wongkul. Wongkul kaya sogoke prau. Ini. Boten mawon. Kula surat njero wae. Tidak iku. Gak kene. Terus sunat tuh kene kaya ngene. Ini. Sunat ngene. Di jero ae. Nggih, kula isin kali wong-wong. Isin, cetu isin. Nggih, kula tak isin. Lah engko sampean sunat terus ketok rumput Jepange nang sampean babuti pisan nak soro. Soale iki ku gak masa yo iki. Nggih. Nek gak masa meneh graji. Nggih, monggo. Ayo, ayo. Mulai menjero, nang menjero. Bono nge. Ayo.
Iya, tapi mari disunat lho noleh rene. Saiki mari sunat iso tolak-tolak. Wis talah. Wis talapane ngrasa lho nggo panas kan tak kandhani. Panas. Oh, bangku maneh. Panas Oh. kaitan kula. Kaya ngene kegeden bebele. Badan bebele. Iya tapi iso noleh kok bisa. Berarti kate waras. Lho, noleh rene. Lho, noleh rene. Aku ket mang seneng wekku kok iso tolak-tolak. Dalunggo. Nalenggo. Oh, Kon iku semayan nang olehku cawetan sok koyo ngene gedene. Dikarak. Gosem ngarak kemanten, Gosem. Jare moro nang omah sampeyan iki apa to? Ngene kula jare wong lanang belum tanggung jawab. Kok dhisik apane? Loh, anek pura-pura kaya ngono barang. Dilungguhi cemek gak karuan. Cak, janjimu 3 dina moro nang omahku. Iya telung dina kok lungguhi cemek. Apane? Oh, saiki wis mere. Kok niku yo apa sih, Dik? Ya apa iku ya sampean iku ya apa? Jare ngomong lamar aku wis gak usah lamaran, Cak. Wis ayo nikahan ae. Ya nikahan tapi kok lungguhi lho cemet. Apane sing cemet? Arek iki karo bene. Nek barange kate dadi Dilahno lek. kono, Ut. Dilahno. Apa sih? Sik lungguh dhisik. Nalenggo. Nah, Ah, dilahno. apa? Ayo ngomong sing jelas. Ngomong sing jelas. Aduh. Apa nek? Aduh. Pucuke kok lungguhi. Aduh. Kok sih ta lho, noleh rene bulian. Wis cemet yo ge iso tolak-tolak. Wis ta, Cak. Wis amane gak seneng karo aku iku ya ngomong. Lho nek senenge seneng, Dik, tapi lho noleh rene. Apa niku? Ya iki sing kate nandangi kon tolak-tolak. Dilahno, Us. Wis dilahno, Us. Ngene lho, Dik. Dilahno. Nek tangi Kok kali kong sampean karo. Yo gak, tak omongi rene. Ngene lho. aja kaget. Ojo kaget. Sampe tetep dirapi conge. Iki lho Wasno tak kon tolak-tolak iki lho. Kon gak seneng ta duwe barang tolak-tolak. koyo meneng kok tak kobrak lho. Lah iya. Lho, Cak. Heh, Apa? iki lho. Jelasno iku jelas. Wis ta. Ngene lho, Dik. Tak jelasno. Kok lungguhi cemet tapi yo aja muring. Wis ta. Iki lho enconge. Ngene lho, Dik. Sakjane conge iki kepengin cepet nang nikah karo sampean. Apa sebabe kok sampe ditunda-tunda Iya lah, wis gambar 5 tahun iku lho gak Eh. nikah karo aku. Conge guru sunat. Aja he, iki lho kok lungguhi boleh miring ae. Cak, sampeyan iku mbok yo jawu aku sakmono gerange kok iso durung sunat iku lho. Aku lho wedi barang ro awakmu lho manukku noleh rene. Kok iso? Saiki mang pro kene. Tak susulno calak koncoku. Iki mang sunat. Disunat. Lah terus kok kae disunat kok lungguhi engko sore gak sida gawe. Wong saiki lho. Cak ngono iku yo ngomong terus terang nek awakmu iki durung sunat, aku yo gak sida rabi karo awakmu to, Cak. Lho, nek gak sida rapi wong aku seneng kok nek gak sunat kan blunyun. Iki lho Dik lho paling ngene iki. Aku lak ya kon seneng ambek toleh-toleh. Berarti iki ditunda maneh. Gak ditunda wis. Ayo ngenteni sampean waras dhisik to, Cak. Gak apa-apa, Dik. Gak apa-apa, masih gak waras gak apa-apa, Bapak. Oh, nek gak waras gak apa-apa iki lho sik kudu arep. Poso dhisik. Poso. betah. Delok ndak koyo ngene iki lho. Iya. Kon tega. Wis gak ngene ae, Cak yo. Saiki sampean lak cinta sunat. Iya. Ya wis ngene ae supaya sampean iso ngleremno atiku aku cek gak muring-muring Terus ya apa? Ya aku janang prigen to, Cak. Wis tak jak nang ngene desa iki lho. Lho. Kok desa paling apa? boleh gepeng ya, Rek. Kok iso ngomong ngono ae? Ayo. Jangan ngomong iki rungono ta. Dung dung dung. Sampel. Jare krung-krung nok prigen iku ana tontonan, Cak. Bisa. Ya aku jan nonton rono cek atiku cek gak muring-muring. Ya apa ya gak muring-muring gak seneng sik. Lho, Le. manukku roto. Sampel. Lho,
Iku roto tangi dhewe arek iki. Mang meneng ae saiki kaku kon kate njaluk apa kon? Iwang saiki turu sore-sore. Iya. Ayo nang prigen aja sen diwang dene. Lah sida tenan ta? Lho iya sido. Ayo ndelok Biasa mbok apa mang? Nek cong encene jek gak sanggup loro, ngombe aku no kono. Alah. Ngancen ae. Kon tak kandhani. Kon ngejamen lho gak iso ngene wis. Ora butuh ngono nek, Iya. Cak. Sing penting aku kepingin nonton Ludruk. Ludruk Mustika Budaya jare ana prigen, Cak. Iya, ayo. Iki jare Nek rono ae ndelok rono. Ya ayo disaksekno. Ayo disaksekno.